Pepatah mengatakan degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok, lencir kuning merakati sapa wonge ra pengin. Piye dal Tak cipok muni piye? mak puk. Cangkem pembukaan botol pelecehan kowe terhadap Mbak Niken. Ini seorang wanita loh, harus kamu hargai, jangan kamu sepelekan. Kon ngergani piro? Loh. Loh. Ngerti kan ya. Candak tali gocine kan. Syukur kowe. Apa ora? Kok ngregani harga diri kok malah kon ngregani piro? Jere kon hargai. Wanimu karo cah cilik. Loh. Tuwek kok cilik. Pikir mangsamu iki.